Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Ketemu lagi dengan Heru Fishing. Kali ini mancing lagi ngetrip di Wonogiri, tepatnya di Ngemplak. Mancing bersama teman-teman. Yang itu Markus, terus si Buning. Tidak usah terlalu lama-lama. Persiapan langsung digas. Tidak lupa saya doakan kepada teman-teman selalu diberikan kesehatan, keselamatan, dan rezeki yang melimpah dari Allah SWT. Amin. Langsung gas, masa kesuwen bro. Cus. Oke bro, golek spot sih. Mupeng-mupeng. Oke. Luwih wae. Alah. Bisa nang iwak. Alah. Umpan kayak gini. Wis kuriwak tok iki. Alah, dikira keneng. Dong. Yes. Angger sing mangan semene. Alah ratu beget. Alah ratu berat. Alah. Hey. Pak Markus. Alah. Anginnya bantri. Alah ratu. Alah iwa. Iwa. Nah, bodoh kene iki wae. Ora sadado. Sing penting 0. Antem. Alah iwak menale. Iya kalah. Ora sangarani sing penting bentuke ini lah. Apike gampangan nanti. Las. Nganti mubul alah. Gampang. Gimana? Bung. Las. Mubul ge. Ayo. Tambah cilik. Iya ke. Ora sangarane sing penting iwak. Cemplung kayak gini. Alah arpu. Nih wak alah sepiro iki cari alah. Sepiro walah. Sepiro iki. Orang nyari lembu. Lumayan. Nanti kolu lho. Tase. Bus. Alah nanti bulan alah.
Alah, dadal bajingan. Bahaya untuk gede. Sifune tok gedene ora. Udan-udan pas udane. Sak tekem tenan kae. Wis direwangi. Udane teko malan. Lagi wae mangan-mangan. Alah akal lagi bakal bah. Alah. Kropyak. Wis. Alah. Alah, kropyak. Alah. Iyo ngalah. Patre alah gemule. Alah. Sak tekem. Perhatikan Bang Puk, perhatikan. Iya ngalah. Ayo. Allah. Kemasan malah aku. Masa. Sobat. Liwat. Yo. Nanti, guys. Ladur sak meneh. Awas mati sempat mati sedelo ya. Sempat kakek mau ya radio udah rusak. Allah rada akal iki. Allah. Ya bantre yo Allah kropyak. Iwak lik ora semene-semene iki. Allah. Sintar iki. Telesap. Allah, kowe kena gendhe meneh. Allah, gedhe meneh. Allah. Iki wak. Allah. Iyo ngalah. Allah, kropyak. Allah, kropyak. Allah. Metu ke dia iki. Bari kan rasane. Ora sah pokoke sak nang angkat kabeh. Adine. Wis plung, Pak. Wae. Goni, Pak. Wis gendah wong iki. Ora kleru spot ora kleru. Kene iki, Pak. Wis. Ora sah. Alah, wis kentruk. Allah gede iki. Gede lagi. Allah. Ya Allah. Iwak le. Iwak. Allah. Dagu kuning polo. Dagu kuning polo. Allah. Biar panik. Tak kebane ngene kepise. Plung. Slep. Gaduk. Langsung bolong. Ora nganggo suwe. Ora nganggo suwe. Allah. Adine rilis otomatis. Lihat pelampung bolong. Slep. Allah akal lagi. Akal dirot. Allah. Kropyak. Allah, abi. Ora ngarani pokoke sing penting nila. Wae, kowe gur siji. Ketok ileh. Tak resikane sik.
Wayahe mangan kowe peteng. Oh. Asik aneh. Wah, Betul kudu anu tembah-tembah sih. Pengen nyamuk. Ayo, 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 ayo. Iya lah. Kok dadi semene-semene iki kepi iki. Oh, rasa tuh. Ono kuwi wae nggon iwak. Nggon iwak. Ayo. Ayo, ayo. Alah, dah kecekan. Spill hasilnya. Ngendi kene iki? Templek. Nemplak. Templek. Oh, templak. Templek. Templak. Iki gone Kang Markus. Iki gone Kang sapa iki? Petar. Kang Petar. Iki gone Mbah Yoyok. Nah, iki gone aku. Itu sithik dhewe. Wis sak jose. Templak. Wis pote. Ngono kae. Aku Pak. Wih, Mas Templak. Mbah Yoyok. Wih. Mbak Markus. Iki penunjuk arah. Mancing bahagia hari ini. Mau templek. Sak jose, Bos. Gek diserang.